Gerak saka, Met. Gerak saka. Penginget. Oh. Gebrakenan wong seneng kene nyonyor. Sakone aja disuruh, Mbah, engko ambruk kah. Ya kok omong-omong karo omong untak-untuk. Kula tambani waras nggih. Mbah wong menangan Mbah wong mlara Lolole oh. Wes tutuk kowe neh betina. Wong iki ya panggane tapi. Latine anyar. Ono cak donya. Yo. Sugeng dalu macange Mbak Limbuk, Pak Rudi Gareng, pawartane dulpun. Pangestu panjenengan sehat walafiat saged dugi mriki Wonten Tugurejo, Ngasem, Kediri. Nggih. Dalam rangka bersih desa. Nggih. Perjalanan lancar nggih Mas Dodo. Alhamdulillah lancar, Pak. Mboten wonten alangan setunggal menapa mapan tengahing dalan. Aman niki wau Rawuhe alhamdulillah. jam pira? Wau dugi niki mriki nembe mawon kisaran jam 8 wau, Pak. Oh, sampun panggih panitia. Sampun panitia. Sampun dahar. Sampun darane wah pun cukup Burapiak sedayanipun. semanak demulur tur cawanune biak-biuk lah piantune kene iki. Wah, nggih. Blobo. Nggih, blok. Sampeyan rawuh marem banget piantune. Wah, marem sanget saestu Padha saka Bojonegoro ya. Nggih, Pak, wis marem sanget pokoke panitia mriki ketinggal kompak. Wah, kene iki ben taun mesti enek wayang Mas Dodo. Oh, nggih. Dalam rangka bersih desa ki mesti gelar wayang ning kene adat tetep dijaga dening Pak Kades, masyarakat semuanya. Nggih. Bombong awake dhewe selaku pelaku Seni, leres-leres. Marem to sampean? Marem nguri-nguri kabudayan mboten kados dalu punika estu. Domong ya. Nggih. Jan rumah saku. Tapi niki kula gumun kalih panitia lho, Pak. Kenapa? Kompak, sugotane nggih medal. Nah. Sing istimewane ku setunggal. Sapa? Kopine, Pak. Nyang apa kopine? Kopine iso pahit tera kaprah. Kowe kopi pahit apik bareng aku. Jenengan pripun? Nek jenengan pripun jenengan? Wis gah. Mboten napa-napa sharing. Kira-kira apa panitia iki saking sibuke aku ora mungkin. Lah terus loro ki aku diteri kopi ki ya enek lepeke ya enek tutupe ya enek Nggih. singkire. Bareng terus panitiane sing nyuguh ngalih ki nggawa leser lho ya anu. Nggih, sami. Kaya abot ngono ya nggih sami berarti. Bareng panitia ngapunten paling lali panitia. Lali prami. Urung diseni. Lah kok bareng tak ombe lah kok kosong lho. Lah iki ndi kopine iki? Lah kudune jenengan nek legane panitia nggih etek-etek enten isine. Oh lho kok abot men nggih. Akhire cingkir tak go mulih. Ngono lho. Oh, berarti dalang moh rugi ketoke cingkir Lah, bareng ora. kok mulih. Mungkin panitia saking repote. Nggih. Jenenge apa lho? Iki nyapa to, Pak? Jenenge gadah damel nggih ngaten. Iya no semangat no. Suguh gupuh Pak Lurah menika piantune andhap asor. Nggih. Merakyat
Betul. Pak Agung Witanto. Agung Witanto. Heeh. Lha iku lek diudari ngoten niku wonten tegese piyambak-piyambak. Agung ki apa to? Agung niku wis ngarani gedhe. Wah. Nggih. Witanto. Gedhe TKT apa sing dikarepo desa kene anggere iso desa maju, desa sing makmur insyaallah Pak Agung akan selalu di depan. Alhamdulillah. Nggih to. Kowe meruhi danyangan sak orane kok Kediri. Sak Jawa Timur ora enek danyangan terus enek joglo sak mene gedhe. Lah nggih ngeten iki sae, Pak. Berarti tasih purun nguri-nguri. Tugurejo. Mbah biyen nggih to, Pak. Nyapa to? Nyapa to? Wis nyapa kok nyampuk apa? Lah padha tanggapane melu omong. Kowe kok terus melu sasar susul aku omong menaro dodok lho. Aku Kok kowe ora petuk lho karo dodok. Lah kok nyerimpet. Padha kangen lho karo dodok ki. Ya pengin lho jagongan omong-omong. Lah karo aku gak kangen. Lah kowe sapa tak kangeni? Lah Wong iya. ade padha lanange. Lah ngopo ngangeni kok wong lanang ki ngangen iki ya wong wedok Wong sing wedok. ayu-ayu to. Aku ya kangen ning karo bojomu ngono. PPN los. Wegah. Iki wong lanang sing gak tanggung jawab ya Ora kurang. kok melu omong pengen omong. Ngomong apa? Pengen melu omongan karo Mas Dodok ngene iki. Nggih. Ben ketok nek kangge. Nggih no. Nggih. Ya. Dalem, Pak. Sesama kawan harus memberi Kesempatan. Wis Leres. dene komet Nggih. kene. Omong Nggih. ngomong Nggih. masyarakat ben ngerti lek komet ya Nggih. teko. Teng Tugurejo niki Tapi nggih, iki Pak. banget asine, Pak. Jadi awake dhewe Tugurejo kudu nika leres. Koncone omong ya Pami kok diiken to. Ning kancane iki ora ngerti awake dhewe to, Pak. Iya. Ora ngerti Desa wayah, kan- ora ngerti panggonan. Iya, Lah jadi nang kene mandiri kok dari- nggih, kene golek kok sejen. selos-selane selose. Leres. Anu. Apa? Aku omong. Lah Terus terus ngomong. Nggih. Lah terus Lah jenengan nggih meneng riyen. wah aku meneng. Nggih no. Lah aku Dodok. Oh ya meneng. Wah, aku meneng. Ya wis. Dodok. Nggih, nggih, nggih. Matur nuwun Komet arep ngomong. kalih Desa Tugurejo niki nak mboten kelantu wonten 3 dusun nggih Pak Bu nggih. Padha nanti wong-wong. Anu kasih ngopi. Ya teh ya. Mbuh. Masa desa Mbuh? Teng desa Mbuh menika kula ngucapaken mugi-mugi dados desa ingkang mbuh. Ingkang piye cah kita. Anu doh desa Tugurejo ya. Bu. Lho, jarine mau kon meneng. Maksudnya nggih sahur manuk ngoten lho Pak. Oh, Sahur manuk antara Lek kowe omong kancane melu sahur manuk. nggih. Ku imbali-balan. Lah ngoten lek kados dewa. Omong. Yuh yuh. Tetep semangatku ya. Saking Semangat, tetep semangat. Tugurejo aku Tugurejo kok. Matur nuwun Tugurejo utamanipun Pak Lurah Kugeruk, Kok Pak Agung Witanto kugeruk, Kok sedaya masyarakat kugeruk, Kok Tugurejo menika kugeruk, Kok saged dados desa ingkang kugeruk. Kok ingkang baku teng mriki nderek Kok Nesu, malah nesu. aku rasa omong ra pathek ndol. Iki ning danyangan lho. Iki danyangan lho. Nek wis omong. Ngomong hati-hati lho. Aja ngono. Wis Kowe kamu ni apa kowe? dadi kenyataan bos. Kamu ni apa? Urusane ngono. Kamu ni apa? Hati-hati lho kowe. Sing malati sampean wong loro lho. Lah nyapa? Nyapa lagi omongan pertama kok wis ngelek-ngelek panitia sing ora enek kopine, sing kopine pahit. Wong iki kaya aku. Lah, kopi apa? Bareng tak angkat lah surung dikai kopi. Berarti iki menjatuhkan Tapi berarti kan teko sing asli. teko sing asli mergo wis kemisinan, Pak. Ngono, sampean yo ngono kopi pahit. Justru matur nuwun, kowe kan duwe kencing manis. Lho kok kenceng manis gundul pono. Ya Kene sehat kok kenceng manis lho. dikai tanpa gula. Ora mengkono iki acarane sharing padha sharingin lho. Kowe ora sharing ora. Saringan tahu. Kuwi saringan kok saringan tahu. Ini awake dhewe aja nganti padu. Nggih. Mas Komet kalian Mas Dodok awake dhewe niki mahargya dulur-dulur Tugurejo sing padha ngenekke bersih desa. Bersih Nggih, bersih desa. Tugurejo. Tugurejo. Dijenengke ning punden Mbah Tugu. Nggih. Pas. Dadi kena diarani ning kene iki awake dhewe melu ndonga. Nggih, nggih. Coba artine bersih desa ki indikasine tinggi apa, visi misine untuk apa, artinya awake dhewe kudu nyang apa. Biar Nggih. desa kene semakin maju. Nggih, nggih. Jadi kene wis maju, muga-muga ke depan lebih
Baik. Ya nggih, napa ingkang kula omongke wau nggih pas lho, Pak. Heeh. Asmane Pak Lurah wau, Pak Pak Kadhe kan Agung saged. Witanto. Agung wis ngarani gedhe. Ah. Gedhe TKT kanggo majuno desa Tuburjo mriki. Kuwi menika wigati utawa penting Pak Agung niku saged napa nika mementingkan kepentingan umum daripada kepentingan pribadi. Iya, betul. Tan menika tandang gawene piyayune cepet. Heeh, Trengginas. Nggih, Trengginas, cepet ugi tuntas. Lho, Heeh. ngoten toh insyaallah panjenengan Bapak Kades saged nata desa sing saged makmur, desa sing iso maju, warga masyarakat iso guyub rukun. Tepuk tangan buat Tuburjo. Lah saiki kowe Napa? iki wis Pak Lurah. Pak Lagi? Agung Witanto. Nggih. Nah, Witanto. Lah saiki kowe ning kene iki artine apa? Iki panitia artine apa jejal? Panitia. Kabeh lho, mlakune acara iki mergo kepanitiaan. Panitia. Artine panitia apa? Nggih tiyang sing suku-suku sing ngurusi acara niki to, Pak. Niku panitia. Artine Artine pan ki apa, ni ki apa, ti ki apa, Wah. a ki apa. panitia kok Diperang kaya iki mau lho. Diwedar sithik-sithik perkata-perkata dadi pas ngono. Hijrah. Hijrah. nggih. Pa. Ni kali tia. Ya. Nah, kuwi apa? Pa menika saka tembung nggih menika pa. Pada dasarnya semuanya nyengkuyung acara ini sehingga dapat terlaksana dengan baik. Aku seneng lho kowe. Aku gak Lho dadakan kok ya iso lho kowe. Cerdas. aku betul. Lah ya iki saestu lho, iki kan untuk anu langsung Pak ya. Cerdas. Spontan. Iya. Pak. Niki acara yang sangat sukses sekali karena berkat kerjasama semua para panitia. Lu ngono lho. Oh, luar biasa. Nggih. Ta. Tahun tumu. Ti. Panitia. Ya ti. Pa. Ni Tia. karo tia. Tia. Ya, saiki Tia. Ya. Tia. Dia menika tiange sae-sae. Jadi panitia niku wah kok grapyak semanak. Iso to? Kowe iki mek golek slamet. Golek selamat Pak niku. Niki nyuwun sewu lho Pak. Saestu wong kula nggih nembe sepisan niki. Nggih. Nyatane piyayi mriki nggih enten sing ngertos kula lho. Lho, piye to? Nggih ibu-ibu wau. Sampeyan teko ngono? Nggih, ngrasani. Piye? Iki lho dagelane lagi teko ngonten. Weh. Sing lemu kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Heeh. Kok kaya kirun ngono. Iya. Aku ya matur nuwun Bu, aku. Heeh. Sing niki nggih dirasane, Pak. Heeh. Sing sijine kok kaya kancane kirun, kaya kirik. Ancen wis dibagi dhewe-dhewe kok ibuke dhewe sing ngendikan aku ya wis karek ngamini aku amin aku ngono. Ora apa-apa. Ya nyapa? Ya malah enteng gaweanku. Entenge piye? Lah kirek piye wong guru hagu tok. Aku omong dhewe wong kirek kok bocah omong-omongan. Tenan kowe ha bau tok. Iya. Titeni kowe engko nek panitia terus ra mbayari kowe merongos sesuk bayar cicilan bank mekar kowe. Aku los kok ning kene iki golek sedulur. Tenang. Iki Niatmu nguyuri budaya. Nggih no. Ora memandang finansial, ora Nggih. mandang materi, ora mandang duit. Mboten saestu. Kowe golek dulur. Nggih, pekerja seni ini wah luar biasa loh, Pak. Nembe dugi mawon kopi mboten tumbas, rokok mboten tumbas. Ah. Panggenan disepake niki war-warane nggih sinden-sinden ayu-ayu. Heeh. Penake kowe aja dadi wong munafik, Mas. Ya. Adoh-adoh bojonegoro kene iki ya butuh bensin, Lah. ya butuh duit. Lah, Lah kok mau dulur tok, apa Lah. cukup e? lah padha karo sing mau omong niki mau. Lah nyapa? Nek para sing tuku rejo sing berkaitan nih yang mengurusi acara, Iya. kok ngerti awake dhewe kok Bojonegoro adoh butuh bensin. Iya. Mestine rak ya disangoni, ngono lho. Dadi wis rasa dipikir, sing penting ning kene golek seduluran. Berarti dulur karo duit Pilih duit. Dulur. lambe munafik kowe iki. Ngene, nek pancen awake dhewe iki ya pilih duit. Nggih. Sing duit itu filosofine jangan dikatakan materi. Materi. Nah. Duit ki singkatan doa, usaha, iman, dan takwa. takwa. Wah. Mulane Pak Rudi iki teng mriki wis ora kaping-kaping nggih Pak nggih. Pun ping pinten jenengan teng mriki? 16. Aku saking kerepe lali aku ngentekan. Awit Nek taun- mergo pancen demulure warga masyarakat kene karo kanca-kanca cakra budaya. Ah, nggih, Oh, nggih, berarti nggih. dalu niki gratis jenengan. Gratis. Wis apa nyebarne kabar kuwi? Kabare Lah kayak berita hoax kowe. supir-supir ngoten. Kok sopir-sopir ngaku kok Lah gratis. terus nek pun main di satu tempat ping 10 dapat gratis Gratis satu. jenengan promosine ngoten ora to. kaping-kaping lho niki. Kowe berarti kowe melok dalang liyane biasane.
Mboten iki. Sapa sing mau iloki promosi ngono sapa? Ayo. Jenengan riyen. Ora iso. Tahun 2019 jenengan ngendikan ngoten. Lah kowe sik umbel-umbelen 2019 kok ya. Mboten ya kula tesih pempesan niku. Apa wis Umbel-umbelen pripun to kok iso. Sing baku bersih desa menika muga-muga desa mriki dadi desa sing resik saka sambe kala. Amin. Donga, met donga. Nggih. Donga. Mas Komet kae dongane mandi. Pancen yo cara ora dadi lawakno dhek dadi mudin. Mandi napa? Mandi dongane. Lah ndongakno bojone ora kabul kok mandi napa to, Pak? Lah bojone wedok. Lah bojone lanang yo dijenengne kabul ora apa-apa. Ngono. Maksudnya ki ora diijabah ngoten lho dongane kok. Ora kabul bojone. Ijab ora kowe mbiyen. Ijab no. Lah ijab no lho. Iki piye to bojo yo dijab no. Tegese ki dongane gak mandi, gak pas no, Pak. Gak itis. Itis. Lah ngono ijabah. Oh jenengan ki bulet mawon kok Ndonga. ora dijabah. Nggih iki nika nyuwun sewu ingkang tansah kinurmatan Menika Pak Camat Ramu. kepareng lenggah Pak Camat Lujeng dalu Bapak. Pak Kapolsek Pak Danrame. Bapak Camat ingkang pundi nggih panjenenganipun. Bapak Camat Lujeng dalu. Alhamdulillah. Saya kok gak ketok. Ben. Awake dhewe Iki kuwi anek tragedi, Pak. Salah. Enten dagelan nek suarane ra nek rupane. Lah piye wong kulite karo kayune padha kok ya. Kulitmu iso kaya plitur iki piye to? Nggih kata mancing, Pak. Nggih, semoga Pak Lurah, Pak Agung, terima Pak Lurah nggih kasih. sembah nuwun ki Pak Camat, Pak saking Koramil nggih to saking kepolisian sembah nuwun. Ugi niki kerawan saking Pak DPR provinsi nggih. Provinsi Sembah nuwun ana Lujeng Pak dalu, Kusnul Pak. Arif, Nggih. wonten saking DPR Kediri ngriki, DPRD, menika Nggih. Pak Alfian ya rawuh. Nggih hebat luar biasa. Napa melih warga nggih teng mriki luar biasa, remen kalih budaya, nguri-nguri kabudayan nggih dalu niki. Luar biasa. Napa melih wau wonten napa, Pak? Yel-yelan wau nggih. Jenengan pun yel wau. Tugurejo Jaya. Tukurjo. Jaya iki donga ngono. Oh, lek kula Harapan membakar semangat Pak Lurah dan warga masyarakat untuk ke depan supaya tetap jaya untuk Tugurejo menika. Oh, berarti lek maringi yel ngoten niku. Tukurjo Iya. Jaya ngoten lho. Kula angsal nyobi niki. Oh, ya oleh to wong untuk masyarakat mriki kok. Nyuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu sedaya warga Tukurjo nyuwun swantene panjenengan nggih. Siap nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya masyarakat mriki Tukurjo. Jaya. Sepindah mleh sing banter. Tukurjo. Jaya. Luar biasa. Tepuk tangan buat Tukurjo. Luar biasa. Ngeten iki perlu dicontoh. Napa melih warga mriki, Pak? Lek wonten tontonan wayang niku kula wau pun niteni, Pak. Pripun? Piyayi lek wonten tontonan mriki tiyang mriki niku sopan-sopan ngagem busana. Oh. Apik ya rapi ya sopan. Mboten kados tiyange daerah Komet, Pak. Ngene komen. Apa enten kok nonton wayang kene nganggo singlet, Loh. legging. Ijik ngemiki anake. Areke iku lho kok Taiwan. Oh, mulai kok Taiwan. Taiwan. Macake kok modele ngono to, Mas, kok gak sopan. Iya lak gendong gak kaya wong umum iku. Gendonge piye? Gendong anake balita nu kayak mburi. Lho, umume wong gendong anak ki ning ngarep, Mas. Taiwan kok Lah nyapa kok ning guri? kayak guri ngono. Lah nyapa dene ning guri? Nek ngemiki ngerti lho. Belah. Mas ngerti. Iki apa to bocah Sing iki? ora gawe iya kowe iki lho. Lah nyapa to? Ndelok wayang kok singletan iki. Kok iso sing Ya umum ya padha karo kene. wis tak titeni mawon, Mas. Pokoke kok enten napa acara wayang. Heeh. Kok sing mirsani teng pinggir ngeten iki ibu-ibu insyaallah niki bakal maju desane. Lho iya no. Nggih to, Pak nggih. Soale Karena ibu itu kunci loh. kunci. Yo ngono, Mas. Berarti dengan kata lain sampean mengatakan bapak gak penting. Loh, Ya penting. ibu iki tiang negara. Tiang negara. Lho, bapak niki tiang jaler. Lah ya wis umum nek tiang jaler. Lho, lah nggih to. Loh, tapi itu sudah persepsi saya seperti itu, Mas. Ya apa? Kalau ada tontonan wayang yang melihat atau yang menonton itu di depan seorang ibu-ibu, insya Allah desane maju. Tenang, soalnya bapak ini mesti manut ibu. Nah, oleh ibu rong kondur berarti bapaknya sik ning kene. Isa ning kene. Lho, bapak ki sebagai kepala rumah tangga kok manut ibu iki lho. Bapak iya terpenting Tapi lho. kan apik to wong wedok ning ngarep. Ya apik apa? Lah nyapa? Apike no ndi? Jajal. Ibu pentingnya kok ndi? Lah kan ibu sing ngurusi Lho, piye kabeh to? rumah tangga to. Umpamane, Hah? umpamane. Umpamane kaya awakmu ngene iki, kowe iso ketok apik rapi nek gak gara-gara wong wedok ora iso lho, Mas. Lho, apa nih? Lah ki sing nyetrikane sapa Sing nek ngombahne klambimu. Ngombahno klambimu sapa nek gak wong wedok? Sing nyetrika blangkonmu. Sorry no. Lah piye? Aku laundry yo.
Wong wedok ki ya tak eman-eman. Bocah mampu. Duwe enak-enak butuhan ra patek enak to, Man. Lah halah. Bocah nek cendhek yo ngeyel ae. Lah aku yo ngeyel aku mbelani bapak-bapak no. Ya tetep ibu-ibu to ora Ora cukup cukup jenenge Pak Lurah, Iya, Pak Agung. iya. Pun ngertos Pak Agung sing pundi. Menika to jenenge panjenenganipun. Apa? Kowe omong apa? Menika to panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak Kades. Lah terus gradak ngene iki lho. Han golek sinyal kok. Sinyal apa? Ya sing apik sing pundi delok. Wilujeng dalu Bapak Agung, Bapak Kades ingkang tansah kinurmatan. Padine haro ya. Kok dereng enten sing senduk nggih, biasane kok wilujeng dalu. Oh hati-hati lho, Pak Wong Agung ditangkap kok ora ngerti. Pak Agung ki carane basicnya latar belakangnya tentara lho. Gitu, Pak. Lek ngantek kowe engko bleset bedil ndase ki engko tenan. Yo dadele kok totoane nyowo iki. Rene pisan kok toh Iya, nyawa. Ayo. Menika panjenengan Bapak Agung wilujeng dalu Manut Bapak. disiplin desa. Agem peci cemeng lho. baik. Jenengan ngetes kula ngerti. Aku jeduwike. Lho. Ah, delap Oh, kok. Lho tapi kan ngerti. Bae ngono kaya wedi. Lah, Ngono jare wong lanang ra penting. Lah ngapa? Lah kok jare penting wong wedok? Ya penting wong wedok Pak Agung iso sukses mimpin desa minangka didukung Bu Agung. Kuwi nek kene Bu Agung Pak Agung ya sedih. Tangga desaku ya sukses, lurahe duda, ora duwe bojo wae. Didukung sapa? Ya didukung tangga-tangga wedok. Wong lanang ki penting kepala rumah tangga. Mas tak omongi ya Mas. Kowe rene lho ya nyuwun sewu lho. Kowe lagi tangi melek sing gawekno dedaran kopi sapa? Ora tahu aku dikaene. Lah kopi sing gawekno tetep bojomu ta wong wedok. Wong kopi aku gawe dhewe ya iso to. Piye? Arek nyethekno kompor, nek pasir kei Pasir mbunggo ngecor. gula pasir kupinge. Lah kowe ngomongmu pasir kok. Gula pasir mbok sopan tek enak. Alah ora tau aku enaki. Wes Kowe cukup kowe. cukup ta wong kopi ya. Apik wong lanang. Afe, Apik. untukku garing kok. Garing. Kowe bakune komet ra butuh wong wedok. Kowe ora butuh wong wedok. Yo butuh no. Lho lah iya nyatane kowe kok ngerek-ngerek wong wedok. Lho iki sing elek-elek wong lanang, makane kula belani bapak-bapak. Ora Kepala iso. rumah tangga ibarat sirah dinggo mlaku. Kepala dinggo mikir, sirah kaki dinggo mlaku lho. Tidak bisu, Mas. Tidak bisa. Tidak bisa tetep sing diutamana ning rumah tangga kuwi wong wedok. Umpamane Wong wedok kuwi ya nyuwun sewu lho, Mas. Kowe tau duwe anak ora? ya duwe lho. Duwe anak to? Ya. Wong wedok ki mbobot meteng 9 wulan 10 dina. Kuwi rekasane wong wedok lho, Mas. Lah wong lanang mak apa? Lho, lah sing setor material. Wong wedok mara-mara meteng, ora iso. Sing kangelan ya awak-awak ngene iki lho, Mas. Wong lanang. Wong lanang. Kangelane lho piye? Piye kuwi nak nek gak awake dhewe nek gak fisik Kapok tenan rambemu wis genah Ini lho. membutuhkan fisik. Lah kowe ngajak ngono kok. Lah kowe yo ngajak ngono jajak geger terus kok so Apa nek wong wedok mara-mara tetep sak donya ki sing diutamane wong wedok, Mas. lanang. Saiki kowe manggon ning ndi? Matane Matane dhewe, bocah ki omongane ra penak. ning kene lho. Ning kene iki nempel apa kene? Nempel lemah Lemah sing kuwedi, sing dinggone wong sak donya apa jenenge? bumi. Bumi ki wedok. Bumi ora nek jenenge Pakmi, rumono gobak mulai. Penting yo wong wedok dienggo sak donya. Meliling kok nyuruh kodhok kowe. Yo yo. Ape piye kowe saiki wong lanang? Alah kowe. Wong lanang ape piye? Apa piye gak Dibutono wong sak donya aku lho bumi. gede ya? Gedhi. Enak apane? Enek minyak bumi. Carane njupuk. Hibur Sing duwe bur. wong lanang. Ha monggo ibu-ibu badhe ngebur piyambak. Ora iso. Lanang karo wedok ki kudu bersinergi, bekerja sama untuk mewujudkan sesuatu yang so tipik. Ayo, cocok ya iki lho. Kaget. Cocok penemu Telat, cocok tenan aku. Lah timbang ora. Kok ya Demen, cocok ya iki lho sinergi antara Aku Kakung dan rong Putri membangun Lah, desa bebarengan. Iki dalang kok bledek to jane? aku rong dino iki kagetku mesti dile. Kaget kok dire. Kaget ki langsung der mumbul. Lah kowe kok Kak? Ngarep omahku kae bareng ana ban bledos dadi ngono. Jajal. Heeh. Der. Lho, ngono. Kaget kok telat. Enggak kuwi panjenenganane rodok lemot. Tak sujono kok ya. Tapi lek masalah kekuatan kuwi tetep kuat wong wedok, Mas. Kuwate piye? Wong wedok ki sangat kuat sekali diakui oleh dunia. Heeh. Kowe ngerti Nyonya Menir? Apa iki? Berdiri sejak tahun 1933 ngantek saya kira tau lungguh. Nyonya Menir ki wong lanang apa wedok? Itu. Wedok kuwi nyatek ngantek saiki rong lungguh lho, Mas. Kuat. Wong lanang paling sak jam klimpruk ngono. Ya ora? Kuwi jamu nyok. Pabrik jamu. Ngono kok nesu to, Mas. Ngono lho kok. Ora teko kono piye? Menghibur masyarakat Tugurejo. Ah. Nyeluk MC ini apa? Sindene. Saged Oh. pangan kali sindene jenengan. Boleh, boleh.
Tak goleke langsung loro. Mau. Ampun dijelene. Dereng kenal kok kula oleh sindene jenengan. Oh, badhe kenalan. Nggih. Oke, kenalono. Nyuwun sewu. Aja lali lho, kenalan karo sinden ki bayar. Aku tahu digolekno ora cekcok kok. Ora cocok, ora cekcok iki piye to iki? Ora cocok. Nyuwun sewu sugeng dalu. Oh, nggo mikir dhewe-dhewe. Inggih, sugeng dalu. Wah, halus Mas. Pareng asma sinten? Putri, Pidalem saking pundi? saking Blitar mawon, Mas. Mat, kok mat. Iki Kok heavy to? Ana apa mo? Ana apa kok? Lah, iki enek sinden Mbak Putri kersane. Lho kok kersane piye to? Sing kaya wayang toprak-toprak lho. ora tau noprak kok mulane aku ora tau kon fragmen. Iki wonten Mbak Putri, Mat. Iya. Lah mau ibarat to buah niku Mbak Putri buah apa, Mat? Buah no leci. Leci tegese apa, Mat? Buah mahal rasanya manis. Lah diunjai piye, Mat? Kocek ya celek-celek dipangan kok kelenyum. Rasane piye? Ayo ndak kae takok kae to. Lah nyapa kok takok kae? Kae sing duwe kok. Oke, mboten guyon, Pak. Guyon. Ngoten nek jenengan. Kan rasake leci. Mboten. Buah lintune kathah mboten kula mboten seneng leci. Lah lempil kok pangsal nek ta apa? Wis kok arep rasane leci ye. Kaya ora apa-apa, sing penting sawo sing ning ngene kirimen rene ben pinggir ramon wong-wong iki. Bojomu apa sawo? Bojomu apa sawo? Tapuk Tahu, aku ro enek kecike kok. kayak ngono bili. Matur nuwun, Bu. Kecik sawo ke lho, bocah-bocah iki aku dijak main kecik ngono lho. Ora kecil. Ya. Sugeng dalu, Mbak Yu. Hah? Banter to. Ha nyuwun sewu paring asma Mbak sinten nggih? Wah, senenganku iki. Lah bar. Gur, kok wis. Namanya siapa nama? Wi, mbok mong rada dawa nang kowe nek sing jelas. Sing jelas piye? Ana mut ngono tok. Apa kok terus mut iki lho piye? Kapone maca dawa mut ngono wae gremut. Oh, komedi gawe saka stasiun. Ora iso aku ngatasi nang ngene iki. Yo yo. Nuwun sewu, Mbake jenenge sapa, Mbak? Mbak. Iya, Lita. Saweneng wae atimu. Gregeten. Apa geser. Mbake Sugeng dalu, Mbak Yu, paring asma Mbak sinten? Gak iso ngomong. Iso nglumpukne pedhot tok. Pripun to Pak niki? Wong teng Tugurejo mboten persiapan lha iki sinden ratinge pedhot kabeh kok. Ora ratinge medhot, panen bocah-bocah iki iso omong ki enek wektune dhewe-dhewe. Jam-jaman. Engko kurang 3 detik ya langsung iso omong biasa. Kabeh omong biasa, jiro lutek wis omong biasa. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Namanya Mbak siapa? Mega. Rumahnya mana, Mbak? Blitar. Komet. Nggih. Iki enek Mbak Mega. Iya kersane pripun? Lah mbok ibarat buah-buah apa, Met? Buah melon. Kok iso melon? Kulite tipis. Heeh. Warnane enek sing putih, enek sing oranye. Yen dionceki, Iso wegel. yen didahar. Lah ya kelenyum ngono. Wis seneng. Heeh. Matur nuwun Mbak Mega geser. Sugeng dalu Mbak Yu. Nggih, sugeng dalu. Paring asma sinten? Kula Dea. Oh, Dea. Nggih. Mbak Dia saking pundi nggih? Saking Batu. Nggih. Komet. Nggih pripun Den? Dia. Nggih. Mbok ibarat apa, Met? Rambutan. Kok iso rambutan? Wih, sawangane krewel-krewel nak dioceki resi. Putih ngono. Yen didahar piye? Walah yo inu. Legi. Kowe ya gelem. Aku gelem. Geleman men. Aku indi sing gak sibuk. Selamat malam, Mbak. Mbak sinten menika? Selamat malam, Mas. Aku gelem. Urung kok geget gelem ae kowe iki. Urung wayahe ya. Kira tawa. Paring asma Mbak sinten? Kula Intan. Intan pitelem saking pundi? Blitar, Kang Mas. Oh, Blitar. Nggih. Nggih. Kalau boleh tahu masih sendiri apa sudah punya pasangan? Double sober. Double Napa? sofer badminton tapi ya double sofer kok saya. Nggih, Mbak Intan nggih. Nggih. Komen jadan kene Mbak Intan. Pripun? Ibarat buah-buah apa, Mat? Pel.
Kok iso be? Per iki dibungkusnya double. Kok iya Putih rumane. bareng dioncai. Bendal. Kuwi pir pedah motor, kuwi kok sekok. Lah masuk ke rata mangan Pir pir. buah kuwi lho. Lah ya rasane piye ya? Ya dijar piye, Met? Nyes nyes. Paling gak sedahar sapa, Met? Paling enggak Pak DPN. Matur nuwun geser. Selamat malam Mbak Yu. Nggih, selamat malam. Paring asma Mbak sinten? Kula Ika. Mbak Ika. Nggih, Saking pundi? saking Blitar. Blitar. Nek Mbak Ika iki ibarat buah apa, Met? Wah, inu no. Apa kuwi? Ya iku buah apel. Oh, apel tegese piye? Apel. Apa? Apel. Apel tok ora Apel tok kuwi lokal. Lah terus? Nah apel kuwi interlokal. Apel kok luar negeri. Luar negeri Kuwi tegese piye apel kuwi? mahal luweki. Yang diunceki Ya sir gampang. bareng didahar. Luweki klenyer. Sing dahar sapa, Ya Met? paling enggak Pak Lurah, pamong-pamong desa. Ya. Mbah Mbok. Geser Mbak E. Wih, Met, pulen. Apa ning di? Wis kono wae. Nyapa nggak sir kenalan karo aku ya? Perasaanku gak enak. Ya nyapa? Apa lho kok iso Ngopo? Masane mendelak-mendeli iki lho. kowe modele kok kudu gak seneng. Lah yo. Nyun Sak saya culek. Dal nggih. paring asma Mbak sinten? Kula Krisnia. Mbak Krisnia ping Nggih. dalem saking pundi, Kula Mbak? Blitar. Jeneng apa penyakit ya Krisnia? Krisnia piye to? Kuwi penyakit hernia Penyakit iki apa? Krisnia tak tapuk lho kowe iki. Wow. Krisnia karo Lah yo. hernia iki beda. Penyakit pilih penyakitnya sampean. Kodok nyek. Wong iso hernia kok lah aku Lah. tak atasi dhewe. Iya. Alah gampang isu cilik nggodhok banyu. Hah? Urung klebon apa-apa kuwi. Heeh. Campuri uyah sak gegem. Nah, terus Nek isuk sore oles-olesno. Wis to. nyapa? 2 minggu lho. Mari. Nyapa? Mani. Ndokasin. Wis ndok asin kuwi lho urusane kondo. 2 minggu. Kuwi resep penyembuhan ora gawe ndok Masa asin. toh? Sing penting asin. Mbak Krisnia saking Nggih. Blitar. Nggih. Komet. Ya, Pak. Sawangen kae Mbak Iki buah Krisnia. apa aku? Wis ro ibarat buah-buah Buah apa, Met? Buah tewel. Buang. Buah yo. Tewel sayur. Sayur. Buah kentek anak mene kae. Anake tewel gelem apa ora? Ya Allah. Boyo aja apilih Kowe kasih. gak takok tewel piye? Tewel kuwi piye to, Met? Jopo ringih. Ha. Linci-linci. Bareng dionceki. Alah yo kuwelet kabeh. Ya Allah. Wah. Lah didahar piye, Met rasane? Ya rasane ya legi to. Ah. Sing yo Tewel lho. Tewel lho legi lho. Tewel. Ya tewel lho legi lho. Iya to. Nongko kuwi. Lah tewel kuwi bibite saka nangka lho ngono lho. Mosok Oh, dahare alah. nek wayah tewel. Iya nek wis dadi nangka ngono lho Nen. Ini Kowe modele kok sentimen Ya karo karo iki. aku sentimen. wis entek ya. Ijek siji lho. Ya katute to iki. Siji rusi kowe, aku gak Aku ngono. iya ya. Nggih nggih, jenengan umpama buah no gedang Ambon. Weh. Ambon. Kok gedang Gedang Ambon? Ambon. Kok iso gedang Ambon iki piye werdine? Ijo werdine? Duwu. Heeh. Dikoceki ya enak. Nek ngoceki piye? Yo, Set. iya. Dawu legi. Rupane piye dioceki? Rupane coklat. Coklat-coklat iki ngereng. Mergo gedangnya posok. Kowe aja ngece lho kowe gak. Wis tuwek kok nyapa kok. Ayo coba disiarkan. Oke. Nyeluk sindene. Sian piye? Yo anu cara dangdut. Nyun sewu nggih, Pak. Mboten napa-napa nggih. Lho lah Izin, iso Nan. yo boleh. Oke, baik saudaraku Tugu Rejo luar biasa. Tak panggilin salah satu pesinden yang sangat luar biasa tentunya. MC Dangdut kaya ngono kuwi. Weh. Suarane jos gede ngono kuwi. Supaya Tugu Rejo benar-benar bergoyang. Asik. Benar-benar berdendang. Salah satu divanya Jawa Timur Indonesia toh. Kok guyu terus to kowe iki? Lho, MC dangdut yo ngono to, to. Later. Enek guyune. Ya apik kuwi. Ha iya. Lah kuwi lek MC-ne cara mau latar belakangnya sebagai seorang TNI ngono ya iso. Ya iso. Contohnya Pak Agung menika, Pak Agung. Lurah menika. Rotok gagah. Piye nek MC kok TNI piye? Yo, tak panggilkan salah satu artis divanya Jawa Timur Indonesia. Siapa? Yo, Wah, kuwi nek di bojo repot. Keras, Nek di bojo repot. Kok repot iki? Bojoku gawe mangan. Tegake. yo ora kabeh Ya ya. tegas kok, Mas. Ya iya TNI yo ngono. TNI ngono kuwi. Heeh. Lah nek pamane MC liyane
Siapa makane? Cara mana kowe njalukmu apa ayo? MC-ne tuwik tapi dek melok MC-ne dangdut. Umur pira? Umur 80. 85. 97. Yo. Tak panggilin salah satu Mbah. artis Cipanya Jawa Timur. Yang satu ini spesial untuk Anda. Spesial, Mbah. Wong tuwek Sapi. kandhan kualat. Nggih, Mbah. Spesial kok sapi nyelentak ngono, Man. Rudi barang kae yo. Pak Rudi. Lah tuwek. Oh iya Kono, tuwek kono. Sampun. Yo piye to? Kok yo iso lho kowe iki. Lah aku yo Jajal MC-ne umpama kowe tau ndelok film Doraemon. Nate. Jajal MC-ne Doraemon jajal aku pengen iso. Yo. Siapa ini? Tak tampilin. Jarwo piye to? Nek Jarwo karo Doraemon beda. Bedane piye nek Beda. Jarwo? Nek padha geroke ning luweh kerep Doraemon. Oh ngono. Pulpen otomatis. Oh. Itu Doraemon. Lah nek Jarwo? Jarwo, Adit, coba kamu sini deh. Kamu itu dibilangin ya, jangan bilang sama ibumu. Aku kan kena marah tadi. Lah cangkeme kok persis Jarwo. Piye ta cah pengangguran nek. Pengangguran kok sombong. Yo repot delok TV tok itu. TV tok. Karo anakku. Oh, film Jarwo ya delok berarti. Jarwo sing Pak Jike. Hei Jarwo, kalau ente mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Pas. Ingat, minum larutan penyegar cap kaki 6. 3. Tuku loro aku, Mas. Oh, tuku loro. Iya. Berarti benjing kula badhe tumbas larutan penyegar cap kaki 9. Tuku pira, Weh? 3. Pak Rudi tumbas napa mboten? Kakine kok kan mancal. Pak ya apik lho Kuwi kok iso to kuwi? Kuwi Jarwo lah nek kancane kuwi. Kancane sapa? Sing Gudi kuwi. Sapa? Sapa? Lah yo kancane Jarwo kuwi jenenge sapa? Sing sapa? Ya Allah kowe tau delok film kuwi ora to? Lah iki. Sing swara Yo bos. Oh, sing Gudi kuwi. Sapa? Innalillahi wa maulah mati tok kok innalillahi. Lah yo sing Gudi ku lho kancane Jarwo. Sekarang bos. Lah, kuwi sapa? Lah ya sapa? Kowe iki tak omongi enek Jarwo ki enek sapa? Sing lemu kuwi sapa? Lah ya sapa? Kok malah takon tinakon. Celuk cah iki, kaki koclok ketoke. Sing gedhi ku lho. Kuwi sapa? Ora usah sing Gudi, kowe dhewe ya gedhi. Kok lali to piye? Lah kowe iki aku Jarwo, kowe iki sapa? Ngono lho, Dul. Pas ngono. Wis pas terus to. Senyum. Ditangkap wong iki seneng. Irungmu ndi to kok pinggir kok gak ketok. Kowe main fisik lho. Nyapa to, Pak? Kowe aja ngono, Mas. Aku ki sing lairo mamah aku. Kata mamah, aku enggak boleh dihina-hina. Itu namanya bullying. Oh, kita harus menyamaratakan. Iya. Kudu padha. Iya. Berarti nek aku iso nyanyi, kowe kudu iso nyanyi. Iya no. Kowe nek aku iso nyanyi, kowe kudu iso nyanyi. Ayo kuwi balancing. Ah, ya. Balancing, oh. Oke, ya. Weh, Mas, aku jalan nada, Mas. C. Kowe ora pengapesanku to, Met. Jare kudu padha. Oke. Gak oleh main PC. Siap. Rungokne, tirokne. Ya. Kendang masuk. Tak tuh. Ayo lho. Asik. Ikuti suara saya ya. Ayo. Dua, keempat. Bertahap ke yang lebih sulit ya. Oke. La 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 la. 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 Ya. Ah. Angel lho golek wong tuwek ra diisin.
kapuk. Kaya gelem. Aku malah kaya pitik cacingen to. Kaya pitik drakon iki. Racun piye? Ayo. Sinten Pak kepareng Ono Mega-megati. Oke. Yuk, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Langsung tak panggil ini dia artis cantiknya Indonesia. Ada siapa lagi kalau bukan si cantik Me. Terotak Mega! Selamat malam. Selamat malam. Mbak Mega ya. Iya. Oh, saya kira tadi tinggi loh. Loh, Ternyata tinggimu Sama- sama loh sama aku. kita kan Jangan-jangan kita jodoh. Wah, jangan-jangan Jodoh kita kok sorry. Muga-muga. Mungkin kamu Alah dek langsung dhisik. Tarane muga-muga langsung dhisik. tapi kalaupun kita jodoh, kamu nggak mau beneran sama aku sih? Iya tapi piye to sama Aku gak piye to paham Lot? kata-katamu. Sama takoke piye to? mungkin kan banyak yang sirik sama kita. Kira-kira kamu nggak beneran sama aku mau nggak? Iya mau. kan kita nggak beneran. Iya. Eto. Iya tak celuk. Piye to sampean gila. Kata-katamu lho, Truk. Kata-kata mungkin membulatkan diri. Upama sampean celegan aku celegan terus awake dhewe pacaran sampean gelem ora karo aku. Enggak gelem. Betul. Sampean rugi lho. Kowe sampean ora ngerti aku to nang omah dadi sapa ora ngerti to. Dadi sapa sampean nang omah? Rugi donya ora dadi popo, rugi akhirat bakal disiksa. Ngono, dadi golek bojo kudu dipikir. Soale pisan kanggo selawat. Aja sampe ngisi-ngisini kaya iki wong gedhe dhuwur ora ana gurune ya ra. Upama kelakon Mega iki di bojo dodok iki kira bingung antarane bedakne bojo karo bipet kira-kira. Bingung. Kok anggere enek pas mrungkele ya kuwi ngono lho kok iso bibat kok iso. Kowe modele kok ngece aku kok terus wong lanang renek gulune manggep apa aku? Lho wong gelem ora ki aja dipaksa, Mas. Terus Ngono, aja dipaksa. Contohnya komen, rayunan men. Oke. aduh kepangan garangan iki. Mlakumu lho mbayane. Oh, cah iso ya biasa Kowe to. ora cah iso aku cah nyangen we. Mega ya. Iya. Kakinya kenapa ini? Asik. Aduh. Masih sekolah? Masih. Bagaimana kalau sekolahnya kita dol? Lah kok mau kon ngedol iki piye ta kowe iki? Sebuah lagu buat kamu. Ki. Kaya Roma Irama. Hanya gitar tua ini yang aku beri. Juga Mega, Iya. tentunya kamu tahu aku tidak punya apa-apa selain cinta. Aku berharap dengan cinta ini aku bisa membahagiakanmu. Pret. Apa iso? Tanggamu ora percaya. Kowe iki pelilak-pelilik iso apa? Wong ki aja munafik, Mas. Ya apa? Saiki ning dunia nyata ki saiki ya. Ya. Sing dibutuhno ki duit. Ora mung janji tok. Lah duwe ku apa? Kowe ora duwe apa mok cinta tok. Nah, cinta ki yo iso berusaha dengan semangat cinta, maka iso berusaha golek duit ngono lho. Nek ora dilandasi cinta bahaya. Ngomong nih kuwi. Tak goleke kanca. Kowe ben padha duwe gandengan dhewe. Lita, jumeneng kok. Tungno. Iki malam hari ini ya anak wedok sing saka keras ya rawuh.
Prigel Pangayuan. Oh nggih, Mbak Prigel. Taman ini kene kok kaya cedheke Pak Katiak kaya gamban. Aku tiba Prigel. Ayo wis sinden kondang kok ya. Kenalase Cahayu. Kondang. Ye, kowe karo iki, kok ora gandeng ketoke iki. Wah, jane Krisnia jane. Ati kaya nanggap sumo. Lah ini apa kok Mbak Kris? Hah? Ini apa kok Mbak Kris? Ini lho Mas Teh, wayang lengkap. Ana sumo, ana Wah, ngono ya. Coba, Wis ya. seneng nek kancamu tarung iku. Kowe ngrayu sinden. Ayo. Iki ya ben oleh-olehan lah, wong loro iki oleh-olehan lah. Namanya siapa? Saya Iya. Lita. Lita. Iya. Panggilannya? Lita. Ya Li, Yota. Coba minta tangannya. Apa pijet to? Pijet piye to kok? So pijet piye to? Lah minta tangannya yo. Ayu kok sobo ganggu lho kok. Kok tak kira terapi gitu. Surat saraf. Tanganmu kok gini sih, Lita? Kenapa? Tanganmu bau amis. Hah? Amis? Habis bedatin kamu. Habis megang kamu ini tadi. Kamu tahu amis dah? Tahu. Amis tuh I miss you. Kamu bisa aja. Komen meni ra iso, komen katrok. Sampean iso yo? Alah sementing meteng wis. Lho. Kaya ngerayu kaya dodok to ben ketok. Aku ya pengen, aku lah pengen dirayu kayak Lita. Oke, Lita. Dalam. Beribu-ribu bintang di langit hanya satu yang bercahaya. Apa kuwi Mas? Beribu-ribu wanita cantik hanya kamu yang aku cinta. Oh. So sweet ngono lho. So sweet. Nah, ngono. Kamu aku ibaratkan sebagai bintang. Hmm? Aku yang akan menjadi bulannya. Kenapa kok gitu? Kita akan bersanding terus selamanya. Mas, aku rayunan kayak Lita toh. Saya tak rungane tanggane kan. Lita, Dalam. Kowe dadi apa? aku dadi bintang. Weh, iki Bulan. terus bersanding. Bersanding. Lah iki nek ora mendung sambar bledek kok. Biar koko. Lita, Iya Kang Mas. jangan dengarkan anjing menggonggong. Sama tilokne anjing Salah, sama salah. Yang penting apa dia kucing. tetangga sirik itu ya Mas. Ibaratnya engkau sebuah bunga, Hmm. engkau bunga mawar. Aku yang akan menjadi kumbangnya. Ambruk kowe. Apa? Kumbang gak menawa gedene ngebuyuki kembang pelek. Bongko apa saiki? Golek Mabure kabotan. lah, ora kuat no. Mesane suwiwine. Jangan kau dengarkan curut-curut Iya. mengganggu bintang. Kok podo? Ibaratnya engkau adalah sepatu Lita. Aku yang jadi kaos kakinya. Ih bau. Gak tau diubah bau. Bau. Sukriyo ganggu terus. Gangguan. Lita, Iya. jangan kau melihat siluman gunggu itu. Iya, enggak. Ibarat engkau sebuah mobil, kau adalah mobil ambulan Lita. Kok ambulan? Kau ambulan, aku supirnya, dia mayitnya. Sampean kok gak nesu to dilokne mayat ngono kuwi. Mayat iki berharga. Lho kok iso berharga? Mayat mati ya diunekno kok wiu wiu wiu. Aku mayat gak apa-apa, kowe supir to? Ya. Aku tak wedeni nabrak wit ngupir. Wah. Ongko. Akhirnya kowe ngancani dadi mayit. Nah, Aku ra iso mati. lho lah kok iso? KTP ku seumur hidup. Kok kaya tau krungu aku. Umum. Suara. Oke. Ngapa awak dhewe Takok kono. Mas, kunci Mas. Mas kunci nih Mas, A minor Mas. Sampean pirang-pirang pertemuan model ngecek aku terus ya Mas. Lho ora ngono, yakinkan Pak, awakmu ki iso nyanyi. Dikira aku ra iso duwe nada no. Moro tuaku tak suarane minggat to Mas. Suaramu atas kok. A minor. Manding Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kri, aku pengen rayu kene Kri. Monggo Pak Ji. Pak Ji sapa? Aku betul Sukri yo. Lah kowe ganggu terus. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk
nakire ati Lek. sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuwa wetone ora kathok Hei, gathuk asale saka Timur. Hei, motonganku. Nyapa ya Mas? Aduh ya iso joget, iso nyanyi ya. Bisa joget ah? Bisa. Wah, luar biasa gak keliru aku milih pasangan. Kita kata sangat sayang. Memang tetangga kita dua itu tetangga murtad. Oh iya ya. Murtad tutu. Lah kok ganggu terus le? Ayo pasangan idiot coba. Idiot. Pasangan indigo. Mana kayak peramal. Mbok ya aku kasihlah kesempatan. Lah kamu nyanyi apa tuh? Iki kalah weton kok. jare wong tuamu wetone ora kathok Gathuk asale. Hei, hei, hei. Iku tambane apa? Motongan to engko tak antem botol. Ki bareng musisi ya musrik kabeh ketoke. Ya ora apa-apa, Dok. Iki kabeh kanca. Najan kanca rupane kok gelo. Gelo. Sirik aku pasangan karo iki. Kalau. Kok sampean ngelia? Minyake parfume padha. Pancen Mbah-mbah. Pak, Ora cetok. Wonten Pak. ngaturke napa? Niki tembangnya mboten angel, sing enek hubungane karo gedhok. Karena iki man gedhok tadi mau. Nggih. Lestari. Hubungannya kalau gedok napa niku? Sik. Ya Allah. Lestari karo gedhok lho. Lah nggih. Kok tak menjelaskan ki cah cilik TK kae wis ngerti lho. Gitu. Maksud Lestari ki Mbak Sri Lestari kae. Nggih, Nek gedhok. lunga, rumasane tengok-tengok nemu gedhok. Lah Oh. enek hubungane ora? Oh nggih. Iya. Enak hubungannya loh Mas. Kae Pak Dalang Rudi Gareng iki susah ditebak. Susah. Karepe ngiwo engko dadi nengen. Nengen. Ngiwo nengen ketoke. Iwon dengan piye kaya rumahku. Dik Lia Anu sabar. disiane lagune ben tembangne anu Lestari ya. Nggih. Lestari dionekke. Ini pundutane dulur-dulur mriki ana Mas Gepeng, Mbak Ani. Oke. Komplit juga dulur-dulur mapan wonten ing Tugurejo saiki. Luar biasa. Terima kasih. Li. Iki mau tembange apa? Lestari. Lestari diatur iki Nggih. pangapunten Mas Komet kalian Mas Dodo. Nggih, pripun Pak? Untuk Tugurejo menika aku tak kepengin menampilkan dari potensi daerah. Jadi Oke. dari potensi daerah ana iki ora jangkep iki nek ora Pak kami tuwa nyumbangke suara Mas, suarane halus. Wah sampean kok mriki demen mriki ngejak rekaman. Oh, Mbah Supriyati. Heeh, Oh, Pak Wo. Mas tembange kanggo rika ya, nada lanang lho Gus, aja nada Oke. kanthi. Mbah Wo, wonten pundi Mbah Wo? Monggo. Ya Mbah Wo. Tengah jeng, monggo Mbak Wo. Lagune digawe ke intro kanggo rika untuk dulur-dulur Tugurejo semuanya. Yo. iya Demi wah Demi sama Tugurejo bergoyang sing ana kang bisa ngalangini Artis. Kok konser artis. Copyright. Copyright. Ebrigel nika. Ora. Acara ini disponsori Sony. Oh, hey, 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 hey. Asik.
Panggilan kepada Bawo. Bawo. Lek iki baturane. Katoke ya. Sony. Ayo tepuk tangan buat Bawo. Ayo selono. Luar biasa. Ngene kaya dadi kami tuwa. Piye to, Dok? Kok iso? Piye to kowe iki Piye? Lah modele ape mangan wong e. lho masyarakat iki los. Ngoten. Iki nek melu Pak Agung Witanto nggone nata masyarakat tanpa tidak-tidak padake kowe. Ngapuntene Mbah Wong Ini sing penak lambene dagelan ya to. Penak pripun? Pamonge kringete droto kale. Nyanyi bayaran. Unjuk riyen, Bang, unjuk riyen. Ora salah lantek batok. Syukur. Ganggu ngoten niku lho. Piantune halus, Dok. Lah, aku getun Pak Lurah komet ya lho. Komentar dodok nih. Nyak rene magur pangan buah barang-barang dunya ora trimo cah loro iki. Buah sakmene kae mbahwe cek gambes ta. Sampean nggih games. Ora trimo gambes. Timbangane bojoku ora ya wong iki. Lho, wani. Ah, bojoku. Alah mboten percaya, kula mboten percaya. Apa tesik mampu? Jajal wae piye? Sik, lah nek bojone Pak Wok Mbah Wok, bojone jenengan niku umpama buah-buahan apa? Kalau. Nggih, ngertos. Ya urus aku lah aku ngarani to wis aku ngurus. Halo, bojo ngurus buah apa. takon wae kok iso. Ya sasene ku lho nyang ora ya urus aku. Munjuk riyen, Mbah, munjuk Mobil riyen. ora ya urus aku. Iya. Ora melok duwe lambe. Monggo. Anu nyuwun dikirim teng pundi? Anu bawa kopi apa piye bawa? Munjuk riyen, Mbah. Rasa-rasane lho dagelan ket sore.
Ndi-ndi ora enek kok ngelek-ngelek Pak Lurah. Lah, Ngelek-ngelek panitia. Panitia. Ngelek-ngelek pamong ra tok gumun ndi-ndi kon. Perlune apa somben dicerukne. Mboten, Mbak. Masa, wah. Pak Lurah niki luar biasa. Sumpah. Tulodo sing apik, pemimpin yang bener-bener mengerti Nah. hati masyarakat. Jenengan salah penuh. Ngomong apa Salah Ngomong penamaan. apa? Ayo wane lambene dagelan ya. Pas bangunan iki lho, Pak. Berarti- Ning punden diwehi joglo kaya ngene iki lho. Iki nek contone pendak sesasi pisan. Joglo ngene lek anak apane to Pak Pak rung sepiro demo ngene iki. Kok rung sepiro piye to? Kadiku lho rek apa-apane. Somben ditenono neh. Luwih gedhe nek, Mbah. Luwih ampuh to. Tapi somben lho. Aku ora butuh dikeplok-keplok Pak ora to. Ya nggih, dianggep Butuh baru. wae diwehi tok aku lho. Nggih. Jogete luar biasa keras-keras kok ngene lho, kathoke kelorot. Ora ngerti kula tulungi, jenengan mboten kula tulungi lho Mbah wau. Tak tulungi jenengan. Munjuk riyen. Mbok tulungi Mbak ora urusku. Munjuk riyen Mbah nggih, Amit. Iki pokoke iki kaya pendopo lho. Aku arep nggawe ngene iki nggon kowe sakyane rung dadi lho, Mbak. Lek Padha kruyuk kowe kon mangan apa ki apa? anu suku Untuk datang. Ayo tak pangan. Lho, Mbah. Terang nunung. Anu buat teng pundi? Gubuk Asmara. Kok dateng gubuk Asmara kok? Oi. Ya, Ayo, omben ana gede. Sekotane selapen yo. nuwun kalau nuwun. Tasih sesarengan kalian seni jaranan saking Tugu Rejo. Tunggal guru aja ganggu, tunggal jopo aja godhok. Pomo tak lekenan wong seneng ngono. Kene selapen mudar. Wes, wes. niki jaranane kami tuwa. Caranya dadi gedang mateng. Enak. Caranya dadi gedang mateng. Anake gareng karo pake lho padha ae. Ah ganteng kuwi ya. Dadi yo gedang tah. Buah niki lho Pak Won nakal buah. Ora ya wis ngono kuwi no. Nasi bawa nasi kayak. Bawa ketemu di undang menek wit iki. Ngapunten Pak Lurah niki tangga ngantuk ngene. Oi. Yo. Ditulang Pak TV. Sesuk dijak dong. Ini Pak. Oi. Caranya dadi aja cai lho Pak. Bapak-bapak, ibu-ibu, tunggal guru aja ganggu, tunggal ngelmu ayo padha bantu. Tunggal guru aja ganggu. Mangke. Hei. Mbah Wo akan berubah menjadi Ulo Sowo. Ulah sawah. Oi. Ayo kewareken lah. Bar.
oi. Oh oi. Oh oi. Oh oi. Oi. Oh oi. Pada jogete wis. Wes. Pada jogete lho, Mas. Lho. Dadi ngunyah-ngunyah sindet ya lah. Lah. Ayo. Ayo. Oi. Oi. Saya beda dagelane rasan-rasan cok. Gerak saka, Met. Gerak saka. Penginen. Oh. Masuk klet. Sandene karo kita mbok ngantuk ta. Geblak tenan wong seneng kene nyonyor. Sakone aja disuruh, Mbah, kok ambruk kah. Ya kok omong-omong karo omong untak-untuk. Ana lho, Bang. Ngunjuk riyen, Bang, ngunjuk sebentar. Maksudnya ujungnya kan Kliyekno sing ngombo. Selalapen ngono aneh. Bukaan sing ngombong. Nggih, sabar nggih. Sabar, Bawo. Nggih, niku lho kelopiyane ya, Wah. Lah aku wedi kok ngerti. Wah. Aku lagi gede ngene kudu nyosor ya. Ayo ngene lho. Aku ambunge gak mik. Ambung, Mbak, Ambung. Ambung. Ngunjuk riyen, Mbah. Ndang ambung. Ambung to. Turuti. Awakmu je? Mbah apa menangan? Apa iki? Nah, Bayar. iki dibacok karo iki ya. Bangke kok yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illallah. Bos ngapunten. Sadar. Sing waras balik waras, sing gedeng balik gedeng. Pun Mas Rudi. Sadar. Oh, waras. Hebat. Kula tambani waras nggih. Bawa menangan bawa melara ngunjuk. Kowe iki ya ta. Ngene iki bawa yo. Wis Pak, aku tenan iki. Ambune langu. Ngelokke. Irungmu berarti sing ra cocok. Lah, irungmu ra ra waras. Lah rumangsa kowe lengur kowe langu ya. Lah iki ya Bapak ya. Otot ya. Wah, aku dhewe, Mbah, aku dhewe. Bahwa menangan. Bahwa Apik. Terima kasih Mbak Wo, luar biasa semangatnya. Ini semangat Pak Kasut. Aku bertahun pokok aku kancanan Mbak Wo. tepuk tangan kagem Mbah Wo. Matur nuwun, Mbak. Matur nuwun. Seniman akeh sing padha kepareng rawuh. Jenengan- Terima kasih Mbak Wo. Jenengan pun ngajari kula kalih Komet, seorang seniman Kedah. Apa yang bisa Maksimal. diambil dari Mbah Wo? Apa yang bisa diambil dari Mbah Wo? Tidak ada yang bisa diambil. Salah. Syukur. Salah. Ada yang bisa diambil yaitu seni teaternya. Dan semangatnya luar biasa. Mbah Wo kadhae melarat. Niki pamundhut saking panitia Bapak DPR Provinsi sesareng kalian Pak Lurah Kabureh. Oh wonten. Pepanggungan. Tasik nelenggan Pak DPR. Tasik. Oh ini diatur mikal ini. Tasik nggih Pak nggih. Bapak panitia Tasik nggih. Oh Tasik. Sama Mbak Lurah Pak Agung Witanto. Monggo. Pak DPR Provinsi. Ya monggo. Mas Arif nggih. Pak Kusnul Arif, Wakil Provinsi Jawa Timur. Tasik wonten Mas Alfian. DPRD. Gembel kamardikan Pak. Monggo. Pangapunten gempil kamardikane panjenengan Bapak. Bapak Mek, ya tidak. Monggo Bapak. Pak Lurah. Pak
Pak Dewan-dewan. Lah niki napa niki kok munggahne iki? Niki Pak DPR daerah nggih, Pak. Bapon, Pak. Bravo, semangat luar biasa. Nggih gempil kamardikan Pak Agung. Ya alhamdulillah. Niki napa Mbah Wo niki mboten saged pisah kali kula. Nggih. Nggih. Kula munggah, Mbah Wo nggih kedah munggah. Dan luar biasa. Kami tuwa niki amat sangat luar biasa. Nggih. Wis mudah-mudahan sehat selalu. Sae Luar biasa. Saya apik. Kowe muni sae batinmu elek kowe. Komet. Mboten kok kula. Lah nggih. Tiange apik ngoten. Lah nggih. Kami tuwa niki ngapunten. Iki diawasi ora diawasi niku tetep nyambut damel. Tetep semangat, Luar tetep biasa, terenten, tetep luar kami biasa tuwa. Mbah Wo. Jadi kadang-kadang kula nu seter kali Mbah Wo. Ora patek digoleki bojone. Oh ngaten. Nggih, kula nggih mboten. Kula nggih mboten patek digoleki bojone. Mbah Wo juga mboten patek diarep-arep bojone. Lah mosok to Ngapunten. Ora penting, Pak, berarti. Lah pripun jam 6 pun teng Waleh kantor motong rumput teng Mbah Tugung ngriki. Ngoten. Lak sonten ngapunten niki asine rahasia. Nggih. Pak Won niku jenengan pun tuwilem sedanten. Nggih. Pak Won niku tasik keliling desa ndongakne wargane. Wah, luar biasa. Lah luar biasa tepuk tangan kagem Mbah Wo. Niki kadang-kadang turune 2 dina pisan, Pak. Wah. Tapi walese 4 dina turu. Anu to, Nggih. anune to, cara anune bayare. Balas Lah dendam. bayare. Bayare ngantuk Lah niku. nggih. Nggih, Turune ijole. 2 dina pisan tapi 4 dina turu. Mboten nggih. Niki turu Mas. Dahare nggih sekul niki, sekul. Tapi sekul sing Setengah mateng, nggih. Setengah mateng karon tadi. nggih ngapunten, tapi bukan bahwa aja yang baik. Perangkat napa di satu Gurjo sedanten niku sae-sae. Nggih. Tepuk tangan buat semuanya Saya. RT RW juga. Nggih. Nggih. Untuk pelayanan tapi kadang-kadang kula nggih radi pripun nggih. Niki Pak Komandan dari Koramel niki. Oh, Pak Dan. Nggih, kula kadang-kadang diajari beliaunya. Pak Dan rame. Nggih. Alhamdulillah. Pak Camat menugaskan untuk napa niku nyun sewu untuk pelayanan warga masyarakat niku. Kadang-kadang lak didelok desa-desa ning ndi-ndi ku mulihe jam 1 wis mulih. Tapi nggih alhamdulillah napa teng desa Tugurjo niku kadang-kadang kalau mulai 1:30 mengke kula undakne malih. Jadi kalau mulai 1:30 kula undakne jam 2. Blenjani janjine jam 2:30. Blenjani janjine ora mulih kok desa. Lah ngoten. Niku kula blenjani janji tapi alhamdulillah perangkat desa selalu napa niku konten. Napa tertib untuk napa pelayanan untuk warga. Tepuk tangan buat Bapak Ibu perangkat. Perangkat desa luar biasa. Nggih. Sampun. Napa? Pak SK? Nggih. Badhe ngatur kita tembangan apa dawuh rumiyin? Menika Pak SK nggih asmane? Pak. Oh, Pak SK. Nyanyi. Lagi monggo. Mulai badhe ngatur kita tembangan derek mawon Pak SK. Loh, bebas mawon Pak, wong niki berkesenian. Ini membaurnya para umaroh, para pemimpin dengan kaum seniman. Iki. Pak Dana mangke nyanyi nggih. Iki. Pak Cakik niki nggih wonten Ketua KPU Kabupaten Gede juga hadir di tengah kita. Ini luar biasa tuh Gurjo malam hari ini. Kemudian ada banyak lagi tadi kepala desa dan camat dari kecamatan lain juga hadir. Jadi ini adalah hal yang luar biasa. Tugurejo menjadi daya magnetnya Kabupaten Kediri. Banyak tokoh yang kemudian hadir hari ini. Dan tentunya saya berdoa dan berharap Tugurejo akan semakin bertumbuh, akan semakin berkembang dan banyak memberikan manfaat buat Kabupaten Kediri. Amin, amin, amin. Di bawah kepemimpinan Pak Agung, saya berharap juga nantinya akan membuahkan hasil yang maksimal. Amin. Apa yang sudah dicapai oleh beliaunya, apa yang sudah dicapai oleh perangkat desa Tugurejo dan apa yang sudah diperoleh oleh masyarakat Tugurejo saged bertumbuh malih. Amin.
Mungkin ngeten harapan-harapan dan doa saya kagem sedanten masyarakat saking Tugurejo. Sampun, Pak. Sampun. Monggo Pak Dewan kali Komandan, monggo niki lagune napa niki? Pak Dan badhe Nggih, ngatur tetep kalau saya terima kasih kepada semua warga Tugurejo. Nggih. Saya 14 bulan di sini selalu ditemani dengan warga masyarakat di wilayah Ngasem ini ada 12 desa, Gampeng Rejo itu ada 11. Jadi yang lilingi saya 23 desa. Oleh sebab itu kebanggaan saya nemu kowe. Nemu kowe niku tak. Wah, nggih. Nemu. Oh digaweke nemu. Kowe. Asisi ambiar-ambiare. Coba untuk anu Pak Dan Ramil lagune nemu. Nemu. Nggih. Oke, saya akan nyumbangkan sebuah lagu untuk warga Tugurejo. Ayo ngancani Pak Anu rumiyin monggo. Ora apa-apa nek medun. Tinggal medun wis akeh. Kula nek Pak Dewan mboten wantun monggo Pak Dewan menawi. Nggih. Iki matur sembah nuwun nggih Pak. Nggih, matur nuwun. Pak Kades meduno gak apa-apa. Iya, gak apa-apa meduno. Bawa. Ayo. Enggak. Ndak apa-apa. Bawa digandoli Pak Lurah sik ning kene bawa kudu ngawal Pak Lurah. Ora apa. Omete tak gacok rumah saku. Tak kudune ning gandoli kok malah mau gusah pitik kok Mboten monggo. Mboten Pak. Nek kula meduno gak apa-apa. Bawa ngasurien nggih bawa. Kok wis tak bayar. Ngerti yang ngono di wehne aku Mbah kaya Lagi iki lho bayari kok menyesali ndak enek. Mboten apa? Mboten napa nggih Pak Lurah lerem kali Pak. Nggih, monggo. Nggih. Monggo nemu digarap anu Gogomino. Ayo. Apa lho nemu Gogomino. Paling ora ya langgem lah. Campur sari monggo. Dari Pak SK Pak Dan Ramil. Dados. Yuk. Tepuk tangan buat Pak Dan Ramil. Pak Dan Ramil. Dan Luar biasa. Nggih. Waduh, terima kasih. Matur nuwun, pun cekap. Nggih. Matur nuwun Mas Rudi. Nggih, Pak Dan siap-siap. Nemu. Terima kasih. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Dan. Sampun memberi apresiasi kagem kanca-kanca seni sing malam hari ini ikut merayakan Yogi Bersih Desa Mapan Tugurejo yang sangat luar biasa malam hari ini. Nggih. Ini kebersamaan para pemimpin dengan masyarakat ki contohnya kaya Pak Agung, Pak Po dan Pak Dan Ramil juga Pak DPR dan masyarakat Tugurejo semuanya. Sedaya sami nyang kuyung nggih Bapak. Nggih. Luar biasa. Tapi menika kula jumenengaken piyantun telu sekaligus. Ana Ibu Gawa, ana Dea Purbarini, ana Putri Sartono. Tombo kangen Mas, tombo kangen. Ibu, bila tiba kejar 50 Sinten? Mas Nanang. Wah, Nanang merem. Wis semangat ya, sehat selalu ta bagus. Tidak lupa ya kuwi anak wedok sing saka anu kuwi wis kabeh wis kaya anak iki diarani rakete seduluran. Gendong Prigel Pangayu Anjar Wening wis saiki merambah dadi bintang tamu. Oh ngono. Dadi luar biasa sukses selalu pokoknya. Lagune Tombo Kangen ya, Nduk? Dia. Tombo Kangen. Nggih. Dia Tombo Kangen? Nggih. Kangen karo sapa sampean? Mboten kangen aku lah. Mboten kangen ya karena sudah bersama terus. Kita kangen karo sapa?